Nggih. Saiki sinten, Bu? Asmane? Wah. Matur sembah nuwun nggih, Bu, nggih. Ali Basulis men disukani. Napa niki Bu namine? Blender nggih, nggih. Pesene pripun niku, Bu? Pesene? Nggih. Oh nggih. Matur suwun Mbak Sulis nggih. Mugi-mugi Gusti Allah membantu Mbak. Napa niku bales nggih, Bu? Bales napa sing sampun dipanini tengene. Mriki nggih, Bu nggih. Mugi-mugi rezekine lancar, segala urusane dipermudah. Sing paling penting nih, Bu, tetap sehat. Nggih. Bales sing ngene iki ajeng dapur napa jenengan iki? Ndamel susu jagung. Susu jagung. Mungkin pun ngaten kula tak makan wedhus sugih nggih, Bu. Thank you.
enggak, langsung malam. Lo salah penasaran sama kali ini. Ada susu rasanya, Bu. Dari timun buat asing malam ini. Pulang sama teman. Lo pernah sentuh pak? Gimana? Iya, enggak. Yang berdata kenal? Ini kita kenal nih, dari ini kita kenal. Tanggur. Tapi gitu kan. Lo nambah nih, Bu? Susunya? Oke. Jangan kuat dalam ya, Bu. Yeah.